Alhamdulillah lor oleh harta karun. Lor harta karune dimasak enak iki engko. Iki yo enak lor. Dimasak ambek iki. Pertama kembangnya lor. Kembangnya iki lek urung gosok urung mambu lor. Iki ndak mambu. Iki sing mambu iki lor, iki berhubung urung gosok ndak mambu. Nah, iki ngene iki sing dimasak iki. Lor iki wit suwek sing enom. Iki lek enek sing ngomong jerene pakarane ula. Ula ki ra seneng lor, ngingekan ki ra seneng ula ki. Sing seneng ki wonge. Iki wite ya lor, iki dibuaki njobone iki kaya lompong ngono kae lho. Terus iki godhong iki diirisi. Ini sing dawa iki mau diirisi. Iya. Terus kembangnya iki ndak mambu lur. Ndak mambu. Semambu sing tengahe mau sing tak buak. Iki tarah sing ngene tok lur. Dirajang. Ini tergantung selera. Dirajang lembut iso, dirajang gede-gede ya iso. Saiki wis cukup, terus diunggah. Iki tak godhog dhisik lur, sadurunge tak kelo, iki banyune sumup, tak suwokne. Iki dilelep-lelep ngene lur. Empuk lur wisan. Pas. Lor iki bumbune enek brambang, enek bawang, enek lombok, enek miri, enek kunir, enek uyah. Wis lembut lor iki san. Bumbune digongso dhisik lor. Iki bumbune digongso dhisik lor. Ini santannya soknya. Ini aromatiknya lor, laos, lombok utuh, ambek gula. Kembangnya suwek karo wite suwek mang tak masak karo iwak asap, iwak irisan jenenge iwak layaran. Iwak layaran. Terus kembangnya suwek karo wite suwek mang dicemplung. Iki wis mateng lur sapsan. Saiki kerek dikeki santen kane, santen sikontol. Iki kerek ngenteni betok lur. Terus baringat terus makan. Mateng lur iki.
Lur ayo maem, iki wis mateng. Jangane kembang suwek karo wite mang mateng tak kelo karo iwak layaran. Iki kaya lompong lur, iki kembange suwek karo wite lur. Engko kok dikira lompong iki lur. Lumer banget lho lur. Iki iwake ya Allah iwake gede. Anggerang. Ini lur. Aduh. Karo lomboke utuh. Lur penampakane jangane jangan suwek. Monggo lur, telap-telap emplak. Lur, karo segone sego tiwul, enak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, kembang suwek dipanen. Ini coklat. Ora batin lur. Ya ora gatel. Iwake. Karo kerupuk. Enak banget tenan lur. Kembange suwek karo wite suwek iki jan enak tenan. Kembang suwek karo porang kuwi beda lur. Lek porang aku urung tahu masak. Enak rane ndak ngerti, tapi lek suwek kembange karo wite iki tahu masak kerep lur. Enak anjene. Ndak marai gatal, ndak marai nyengon, ndak marai nyekang. Ini nyatane enak. Lur, batange suwek iki. Rasane iki lumer banget. Karo godhonge kembange iki rasane empuk. Godhonge enak ya. Sakmono ya lur ya, tak nutuk ngelak maem. Tonton video selanjutnya ya lur.